Adi sih. Sakwetara dewe kudu marek ning kene. Ndak kira para prajurit Sanjaya isih nyawa awake dhewe. Njih Pangeran. Sendika. Parat kowe Pika. Iki kabeh mergoku. Wis sengaja ngrekodaya kabeh iki. Ora Mahawira. Aku ora ngerti yen kedadeane dadi koyo ngene. Rasah kumbu. Kabeh kuwi mung manut kandam. Jebul. Kakang Adi mung padha wae. Ora. Balaputra. Percaya. Tak kira kadangku tuwa wis ngerti perkara iki. Wah sing tipe pancen ora iso ados kowe. Kang. Ora ana pangapura kanggo menungso iki. Pikata. Saiki aku kudu tegel karo. Sareh. Sareh rumiyin. Pangeran Balaputra. Loh, Paman Patih, kok saya gedung kiri ini? Oh, iya, Pangeran. Pangeran Balaputra. Menikau, keluar dari nangka. Menikau lah. Nang walau saking Prabu Samaratungga atau Paman? Ijeh, Jeng Pangeran. Iya, jalanan saking nang walau menikau, keluar dari mereka, Jeng Pangeran. Pangeran badhe pales cedhanipun Prabu Samaratungga. Kula saged caos pundi.